bele iki catok sepiram piye iki? Jadi larang kok. Rugi nek mentuku. Ketoke HP tingkat dewa. Kamera mantap jiwa. Paketan bergiga-giga. Tapi sayang yang ngecat tidak ada. Subscriber yo randong 1000. Jam tayang yo panggah ae. Nek ngene yo kapan majune? Kok panggah ae. Nyawa telah 1000. Bayaran no. Viral. Viralnya sing sekali digluk-digluk gitu. Kuwi pincang, Cluk. Sik. Pantun seno, Bos. Tuku gedang ning Tulungagung. Cakep. Mulai sik yo. Piye?